ngendika sapa wae kang maca nawala saka Pringgondani mesti wae banjur kebromot atine iki. Nanging boten lega rasih malah kula menawi dereng ngajar tiyang Pringgondani. Prabu Trenggoku gembilo mestakane sak kentheng wong sing wuta ing labuhan ki ya Trenggoku kae. Kula nuwun sewu keparenga ingkang rayipun Harya Suman badhe megat klimah saking sawetawis Prabu Suman arep matur apa nuwun sewu menawi saking pamanggi kula mboten namung kalkasipun Prabu Trenggoku ingkang sinerat ing nawala menika dasaripun napa? Sampun kacekna bilih leluhur Ngastina lan Pringgondani menika wiwit rumiyin sampun satelu bebuyutan. Wiwit Pringgondani dipun asta dening Prabu Harimbasara. Menika Pringgondani sampun memengsahan kaliyan negari Ngastina. Menika sepisan kaping kalih. Dasaripun Prabu Trenggoku menika wujud diyu utawi buta ingkang mataipun betah buteng nganiaya agal guruwal sedaya ingkang pinatrakaken dening Prabu Trenggoku dhateng Paduka Sinuwun menika namung samudana supados ngawulingane dhateng ringking kekiatan Paduka. Pramila lajeng api-api etok-etok mangun kekadangan. Dados lekasipun Prabu Trenggoku ingkang kados mekaten menika saking paduki kula menika namung kangge mujudaken karti sampeka anggenipun badhe ngrencak negari Ngastina. Menika Prabu Suman Trigantalpati. Inggih. Kula Kakang Adipati. Ucapmu lah kok dadi ngawisa. Yen to jagat iki anane mung wales pinales ora bakal ana katentreman. Inggih. Yen mboten dipun wales badhe kados pundi? Suman. Saya keladuk sing dadi paner kamu kuwi. Jalaran yen to tumrap aku wujud diyu utawa wujud buta iku ora kena kanggo ukuran asor lan luhuring pambegan. Tumindak utawa pakarti kuwi ora metung wujud ala lan wujud apik. Apa yen wujude buta kuwi banjur ala keduane? Durung karuan Suman. Kowe aja banjur nias marang sapadha-padha jalaran saiki ya wis akeh tuladane. Sing katone wujude apik nyandang nganggone sarwa pantes, nganggo jas, nganggo dasi ya petisan. Mongko ya dadi pangembating praja. Nanging nyatane gelem korupsi to gelem mangan duwiting negara. Suman. Inggih. Kula ngertos bilih blegering raga menika mboten saged kinarya ukuran asor lan luhuring pambegan. Nanging kawontenan sakmenika sampun cetha wela-wela bilih sarana nawala ingkang sampun katampi dening Koko Prabu Pandhu menika kacehna yen to Prabu Trenggoku ngremehaken dhateng tiyang-tiyang Ngastina. Nepak jojo ngilani pranaja nyampar talingan. Ngremehaken dhateng adeking negari ing Ngastina pramila. Yen cara kula lho menika yen cara kula tinimbang kadhisikan aluwung ngrumiyi krempak Pringgondani. Suman, lamun kanthi cara kang kaya mangkono mau nggone ngrampungi kaya tekse ora jumbuh lawan adeke satriya tama. Mongko yen dedering Nalendra Tama kuwi sawijining perkara mestine kudu ditaliti, diglenjah luwih dhisik sarta kudu ana seksi bener lan lupute perkara iki. Yang perlu banjur dirembuk sarana bedameh. Kakang Diwati, piye? Sedaya perkawis menika mboten badhe rampung, kowe mboten badhe saged dipun rembak kanthi luhuring budi, empaning papan lan ewing kawontenan. Jalaran sampun cetha bilih Prabu Trenggoku menika setunggaling ratu ingkang mamak mumuk pakartinipun. Cetha lamun piyambakipun menika badhe ngetingalaken sinten ingkang kiyat misesa jagat. Harya Suman, ingsun wawas bener ingkang dadi aturira nanging kaya luwih praktis iku pertikele Kakang Adipati. Lan perkara iki jeneng ingsun luwih percaya marang Yayi Patih Gandamana. Lah, ngandel ora? Ora dipercaya to kowe Suman. Piye? Senajan nggon matur
ora enteng kowe becet sing mlebu Tegalan kowe iki ora bakal dipercaya tak kandhani. Aku gumun karo kowe. Meri Suprono sprene kok ora tau neren lho. Kancang leh dum-duman rokok rong bungkus kowe yo meri. Mongko rokok rong bungkus mergo saka katresnanku dhewe, ora kok saka para penggawa. Dadi ora ngono meri. Sinuwun lajeng kersa paduka jeung sinuwun kabeh sinuwun ingkang abdi namung cumadung dawuh Kyai Mati ingsun ora ngajab dumadi ning pasulayan kula dawuh ingsun marang jeneng sira Yai kalenggan iki sira Yai supaya lumawat ana ing negara Pringgondani nanging aja nganti ngrek wajabala segelar sepapan sira lumawato pribadi ing Pringgondani lempengno ingkang bingkong beningno ingkang deket padangno ingkang peteng mangsa bara anggone matur ana mesaning Prabu Tremboko kabeh supaya dirembug sarana bedamai mrih juwanane Ngastina lan Pringgondani teka langgeng nggone mangkon kekadangan Yai hae nun iki dupi kula midhanget dawuh sabda paduka jeung sinuwun sagah dereng katrang silah buk menawi saged sendika dawuh ingkang mekaten ingkang abdi kalilan nyuwun pamit bidhal dhateng Pringgondani nyuwun tambahin pangestu sinuwun yo Yai lelungsen dak bakali muga jawata ngayomana laku jantrang lan aja pegat ing karainan hae nun iki Kakang Adipati Kepareng ingkang rayi nyuwun pamit nyuwun tambahin pangestu yo kadangipun Kakang Yai Patih Gondomana surtiti kang ati-ati aja nenggak duka lan prayoga. Badhe matur Yai Yama Widura arep matur apa kok Prabu Prabu saged dawuh paduka dhateng Yai Gondomana sampun ngantos nganti wadyabala krana menawi Yai Gondomana nganti wadyabala danyana pranyana lan tuning pandhawa tinarka Ngastina badhe nuruki perang ing Pringgondani Yai Yama Widura iya mula jeneng ingsun banjur dawuh marang Gondomana lamun surasaning nawala iku mau bener Prabu Tremboko supaya den pripik aja nganti dadi perang gegempuran murih lestarining kekadangan antarane Pringgondani lan Ngastina kasinggihan Koko Prabu dosinipun nuwun sewu kepaten kula badhe matur malih Koko Prabu suman arep matur apa nuwun sewu kok Prabu pangraos kula kok boten sekeca tentunipun Kakang Gondomana lumawat wonten ing Pringgondani menika bebasan ulam kecemplung ing wuwuh Lengkara Prabu Tremboko badhe mendha dhateng aturipun Kakang Gondomana kuwatos sing anak kula sawanipun Kakang Gondomana ing Pringgondani ingkang ijen tanpa ruang menika mangke malah namung badhe dipun rencak damel tumbal wonten ing Pringgondani suman lho niki mula jeneng ingsun dawuh marang Yai Gondomana jalaran kang deling rasaku Yai Patih mesti bisa mungkasi karya lan ingsun uga prikaya marang kasantosane Yai Gondomana sinuwun dadya sekti mandraguna basan tinatah mendhat jimara menter sinunduk bengkung namung tiyang setunggal kinaraya tiyang sak negari Pringgondani tak tentu badhe lebur tumpur tanpa karya Prabu leng-lenging driya mangun-mangun kandhuang rimang lelena tan
jagat dewa Bathara. Yaya Sunan, najan ingsun ora ngajab dumadi ning paprangan. Nanging kaya luwih prayoga lamun Kyai Gandamana ana ingkang memanuki ngawat-awati lakune. Ingkang mangkono murih aja nganti ana payo-payo. Adipati kados pundi lelakon iki tumrape pun kakang ing Gajahwuya kok kaya rungsit rumpit merga saka kapitayanipun kakang kok ora percaya nawala sing diaturake Harya Suman kuwi bener kuwi nawala saka Prabu Trenggo ning iso uga nawala kuwi mau dibuka dening Harya Sunan banjur diganti nawala sing surasane dadi nawala penantang. Mula kena sinebut Harya Sunan bakal obat-obat banyu bening. Inggih namung sampun ngantos ageng menapa dados panyokra dawanipun Kakang Adipati Prayoga. Saiki ayo tak dherekake manjing ning sanggar palanggatan bebarengan kelawan pun Kakang minta ana ngarsaning ingkang murbeng dumadi muga diparingi wajar bab lelakon iki yen mekaten monggo Koko Prabu Kakang Adipati kula dherekaken manjing wonten ing sanggar palanggatan sarimbit kaliyan ingkang raya ayo Nyai tak dherekake. Alim pulasan oh dalah wah lagi niki gampang Blituk Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata kang maune layang saka negara Pringgondani sing ditapak asmane Prabu Trenggono tak buka tak waca luwih dhisik sing surasane nawala Prabu Trenggono njaluk ngapura dening Udakara telung pasewakan ora sik bocaos ana ngersane Prabu Pandhu ing Ngastina. Nanging layang banjur tak ganti sing surasane yen Pringgondani bakal balela utawa mirang kampuh jingga ngundang datang Ratu. Oh layange banjur tak ganti dadi layang penantang.
bajune iki Haryo Sunan sing masis niroke tulisaning terbuka dasare aku ya asis malsu tanda tangan. Lah bareng nawala gaweanku diwaca dening Prabu Pandhu. Lah dadi geger. Suman kok sepeleke. Lah gini iki gampang. Basang angel mijet kowe nranti persasat suwe banyu sinaring. Gegayuhan lan ancasku bakal lakon jumbuh kelawan apa kang dadi dawuh Kakang Mbok Dewi Gendari. Yen to aku kudu bisa budidaya gawe sengsarane Prabu Pandhu sak turun-turune ya kuwi para Pandhawa. Prana nyatane Kakang Mbok Gendari kawiwitan saka lakon Sayembara Kunti Pilih. Nalika samono Kakang Mbok Gendari uga kelakon dadi putri boyongan. Pengarep-arepe utawa pangrasane Kakang Mbok Gendari uga bakal dimungku dening Prabu Pandhu. Nanging tinemune jebul mung digawe gelo mung digarwa dening Kakang Adipati Destarata sing nyatane duwe cala hina utawa cacat netra. Ayo sapa wonge to? Kakang Mbok Gendari iki wanita sing ayu kok mungkon ngladeni wong wuta kaya Kakang Adipati Destarata. Mula lajeng muka yen to Kakang Mbok Gendari banjur gething sengit kepati kalawan Pandhu sak anak-anake. Ya Kakang Mbok, aku mung bakal malesake wilahe Kakang Mbok. Ora lega rasane atiku yen ora kelakon gawe sengsaraning Prabu Pandhu. Yen perlu aku bakal ngreka daya supaya negara Ngastina kang gedene suwiniki besok kudu dadi duweke anakku Kurupati lan dimen bisa kanggo mukti anak-anakku Kurawa. Ning cara wong laku mung kudu mbaka sejangkah. Rampung iki sesuk ganti gawe karti sampe liyane. Sing baku kalenggan iki gayuanku kudu kelakon dhisik. Tak jarang gawe layang penantang palsu pamrih dimen Kakang Gandamana. Kadhawuhan lumawat ing Pringgondani. Mongko sejatine wong-wong Pringgondani ya wis padha tak pengaruhi bab alane Prabu Pandhu. Wis do tak iseni yen to kalenggan iki Prabu Tremboko bakal balela. Wis do tak iseni lamun Prabu Pandhu iki sejatine sengit karo Prabu Tremboko. Klebu wong-wong Ngastina ya sengit gething karo wong-wong Pringgondani. Ayo mbok ya seben. Suman ki pancen wasit yen kok adu kono adu kene. Suman ki ora seneng yen ndelok wong sing do rukun ora seneng karo Suman ki. Yen ngono, aku bakal gawe pengaruh anakku Kurupati lan anak-anakku Kurawa kabeh padha mrene ya.
kadek weleting kondo oh paman parang maju-maju jauh nimbali dateng ingkang putra pun kurmati kalian adi kula paman nggih man wah nyadung jauh man wah nimbali dateng kula ngantos kula dados kaget man pergi sing empun-empun niku bar jejer pisan iku terus lingkuhan lha kok niku malah wonten parepatan kados ngaten mau sing kula arep niku nggih lingkuhan niku mergo pun sawetawis dangu pun utuh kawis sampun kali taun kula niku mboten ningali lingkuhan man selaka pengen ngrasake warang bono negara ngasina niki man luwih-luwih niki sajengeten warang bono sing kula banyak man najan ingkang putra pun Kartomarma Sumajung jauh paman Haryosuman najan ingkang putra pun Windandini Sumajung jauh najan ingkang putra pun Narandrindo Sumajung jauh paman nggih kurmati wonten jauh paman Ramadhan lan kati sampeka kang wis tak gawe bakal kasembadan nggih bakal dadi pancatan kamulyanku lan kamulyane Kurawa kabeh anggiringin mengku suraos kados pundi dawuhipun paman Haryosuman menika kurmati kudune kowe wis tanggap ngopo kok panganmu Gandamana lumawan ana ing Pringgondani ngerti yo sejati layang penantang saka Pringgondani kuwi sing gawe ya aku dhewe kang maune layang saka Prabu Trenggono nanging wis tak ganti dadi layang penantang semono uga nawala saka Sinuwun Prabu Pandhu kang tumuju Pringgondani ya wis tak ganti dadi layang penantang uga nggih ning pamrih sampeyan napa kados ngaten kuwi lha bocah iki bocah ora gitan yo pamrihku supaya Pringgondani lan Mestina padha gegeran kang anjoke tumuju dadi paprangan gedhe ngaten iya ning yen ngaten niku menapa boten cengkak kalian dawuhipun paman Prabu Pandhu tak kandhani yo nggih Kurmati tak rewangi kaya ngene jatine aku yo mung golek omah yen kowe kabeh padha anak-anak njur anak turun mah kok pakane apa ora mongko saiki golek gawean yo angel dadi kok golek sepengi ngantukan yo ora bakal ono wong jak mula yo banjur kanthi cara kaya ngene iki pun paman mikolehake marang kowe kabeh aduh paman maksud kula tasih dereng tanggap mongko paman Prabu Pandhu niku ngajak kukunan mboten ngajak peperangan mangke yen ambi duka kados pundi paman Haryosuman saiki masa yo durung wis kene tak bisiki yo nggih Kurmati nemeng indriya kanduang rimang leleno sanandang kanin jagat diwa Bathara jebul ngaten menika ingkang dados ancasipun paman Haryosuman ya mengkono kuwi piye kira-kira piye iya sakmenika kula sampun tanggap lah yen wis mudeng karo penjangkaku tumrap negara Ngastina saiki kowe do arep melu ya prayoga dene do ora arep melu wis mengko tak ayane dhewe ning yen aku kasih yen aku oleh-olehan ora kena do njaluk ya kula namung kantun derek kersanipun paman Haryosuman kula saiki siagakno Purmadya kanthi sikap gegamane kayuda negara Pringgondani digebuk sarana perang nanging nggone gebuk sarana sesideman aja nganti ngawis tarani lan sing baku yo iki mengko saupama pamanmu Gandamana kacipuan krana diranjang gegaman saka prajurit Pringgondani aja padha tekayomi ning kepara malah sisan tok gawe sengsara
pun paman sing didadekke patih ana ing negara Ngastina. Lah yen aku sing dadi patih mengko saya luwih gampang golek kamuktenmu Ger Kurwati. Wah. Menapa menika saestu paman Haryo Piladalan? Tenan yo Ger. Wah pancen paman Haryo Suman ki jagone nek kok dadi wong juling. Menemo sono. Wis rasa suwen. Ketapno Wajabala Ngastina supaya padha baris pendem kanthi sikep gegamaning ayuda. Lan iki mengko nggone gebuk pringgondani kudu lungguh saka perintah aja nganti ana ingkang badal dawuh. Yen nganti ana sing badal dawuh bakal tak lokke sadosane kabeh. Kartomarma wonten dawuh. Kartomarma apa dene salah siji danurwing gaya kena windandini ya kena. Nembang tengara budale Jaya ibu telangkung ngestaken dawuh. Tansah nembah kang piniji sang Punggawa den nyongtat kondang Wadyabala mangke rumahap sang Yaprawadya manampi dawuh ira tan wonten kang samya kantun ambung mengko pendhita jak jengilem bocah prajurit Kurawa ki semene akeh kok dorawang sulan bocah Kurawa lah ngono kuwi lho nek ditimbali iki dek pangsulan ngetokke nek guyub rukun warga laras kok Kurawa bocah Kurawa iki ana gawean tumrap kowe kabeh supaya padha perdandanan kanthi sikep gegamaning ayuda mergo iki kabeh bakal dibudhalake ana ing negara Pringgondani nanging nggone budhal kanthi baris cara sesideman ngerti sesideman piye Rama Roti Manung kuwi lagu sesideman kuwi tegese baris pendem ngono padang pesisiran lho rumah masakan Padang ya kene sing dibahas kok rumah masakan Padang wis padha tanggap nggih yen wis padha tanggap tumuli padha perdandanan bendene ditabuh dene kaping pisan dandan kaping loro mlumpuk kaping telu mangkat nggih sing nabuh bendhe kuwi apa kula sapa kula pun tumenggung toples tumenggung nggih kula pun tumenggung lopes ayo bendene ditabuh nggih mung jere mung cici mung wah bendhe temara budale raja kok lah dienggo jatilan lawiteno wong kula niku ten mriki niku perang-perang dina kuwi ndelok jatilan Cik ya yo nek iki bendine saiki trompete ditabuh sing nyebul trompet iki sapa sapa kula pun Tumsia yo trompet ditabuh lek tret malah dinggo campur sapinan dukul nglocot ora wis padha rampung nggone berdandanan nggih sampun tumela atur iki ana ngersane Kurwati sampun rampung sampun weton enyo kamu